Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Ulama anal kurama wa masyayikhonal a'izza, istami'in istami'at rahimakumullah. Dumateng arsanipun sedaya para masyayikh, para alim, sesepuh bini sepuh, bil akhos jajaran takmir masjid, bil akhos sedaya ingkang nyepuhi majelis dalu punika Pak Kyai Suwarno, sedaya para bapak ibu ingkang pantes sinuga ing panghormatan. Puji syukur sareng-sareng kita aturaken wonten ngarsanipun Allah awit sedaya rahmat, awit sedaya paringipun nikmat, paringipun hidayah lan paringipun barokah serta i'anahipun Allah dhateng kita sedaya saengga dalu menika saged rawuh hadir wonten majelis majelis mujahadah, majelis taklim sak bibaripun laksanani ibadah salat isya. Mugi-mugi sedaya amaliyah kita, pangibadan kita katampi wonten ngarsanipun Allah minangka amal saleh ingkang pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lan mugi rahmat saha salam linebaraken dhateng sedaya keluarganipun Kanjeng Nabi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa ummatihi wa man walahu ila yaumil qiyamah. Amin. Nggotika matur nuwun menika kula timbalan sowan. Niki ngajine napa? Oh, oke. Asal libat. Nggih. Menika beto loro niki. Wonten ikhya wonten asal libat. Kula nggih buka sekedap wonten bab sederhana terus kula beto kitab. Bismillahirrahmanirrahim. Dalu menika sareng-sareng kita dherekaken ngaos bab awradul lail, khususipun malih bab adabun naum. Menusa niku para rawuh dipun dawuhi dening Allah, dipun titahaken menika kersanipun Allah namung setunggal mawon, liya'budu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu.
Gusti Allah ndadosaken awake dhewe kita sedaya manungsa lan ugi jin supados makhluk niki teng donya niku nglakoni ibadah tok. Mboten dipun dawuhi sanesipun mboten. Maknanipun Gus pundi? Bahwa satu-satunya tugasipun manusia teng donya niki namung ibadah. Mila menawi ngali redaksinipun kalimat ngata. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dipun wiwiti kalian mana fi wa ma dan tidak. Khalaqtu aku jadikan jinna makhluk yang berupa jin wal insa dan manusia illa liya'budun kecuali hanya satu saja mereka semua beribadah. Jadi awake dhewe iki nang tugas nang niku tok. Wis ora kon liyane. Enak napa mboten? Enak. Tugas awake dhewe iki dikongkon Gusti Allah namung ibadah tok. Artinya lagi bahwa semua yang kita lakukan itu adalah dalam rangka ta'abbudan illallah. Semua yang kita lakukan itu mengandung nilai beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa mawon sing dilakoni, apa saja. Ya leh lungguh yang ibadah, leh ngadeg yang ibadah, leh melek yang ibadah, leh pun enten sing merem. Akeh bareng salah. Leh melek yang ibadah, leh merem nggih ibadah. Leh berkeluarga yang ibadah, leh nyambut gawe nggih ibadah. Leh ngomong anak nggih ibadah, leh ngomong putu nggih ibadah. Jadi upamane ibu kok ora rampung tugas ini dalam rangka ibadah atau bab kadang karepe niku nek pun baranak lak wis gitu. Ning dilala kaya ketitipan putu. Akhirnya nggih terus nih ngomong putu. Nggih niku ibadah banget. Maka itu juga dalam ruang ibadah. Hatta leh turu awake dhewe niki nggih dadi ibadah. Maka oleh karenanya datang kitabipun Imam Abu Hamid menika turu niku nggak ditoto. Jadi turu ben leh turu niku ora sekedar memejamkan mata dan melepaskan lelah, tapi leh turu itu sudah ibadah, mila ditoto lah sare. Sehingga dijadikan satu subbab dalam kerangka auratul lail. Wiridan sepanjang malam itu dimulai saking maghrib min hurubus syamsi, dari tenggelamnya matahari sampai tulu'us syamsi, sampai terbitnya fajar di ufuk pagi. Maka ini ini dirangkai menjadi sebuah wiridan kita, muqarrabah datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalau ditinjau saking mriki turu niku dadi perkara sing penting. Jadi turu niku penting. Akhirnya begitu. Sebab apa? Sebab ketika kita tinjau kalau tidur itu jadi ibadah, maka kita akan mempunyai durasi peribadatan yang sangat panjang luar biasa.
Sebab ngeten lho para. Ngopo to? Lho nganti turu niku disebut tengah ayat lho para. Wis cara niku muni turu niku tengah ayat Quran. Ini kata aman kan? Amma yatasaaluna 'anil naba'il 'azimil ladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamuna thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihadan wal jibala awtadan wa khalaqna nawmakum subata. Wa ja'alna nawmakum subata. Wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada. Wa ja'alna nawmakum subata. Naum itu disebut nih dening Allah datang Quran. Berarti ini hal yang penting. Lah penting itu tentu dicoba dipentingkan. Turu niku nek dia ngenangan niku ternyata memakan durasi yang panjang. Jadi turu itu nek dia ngenangan dihitung tenan niku ternyata memakan waktu yang panjang. Tapi pun itu awak dhewe iki nek turu lak suwe tenan. Minimal wong turu minimal lho niku. Rata-rata niku sedina pinten jam? 8 jam gitu kan? 8 jam. Sedina niku namung 24 jam. Maka yang dibikin tidur 8 jam. Niku kadang saya tambah. 8 jam niku lah pas teng dhuwur tempat tidur. Pas pengajian itu iki. Pas pengajian setengah jam gitu. Nah, Pak Alim barang itu tambah malih ya teng kantor kita nunggu ngeten iki. Suwe ora sing buka. Maka minimal sepertiga dari waktu satu hari itu diambil untuk tidur. Ini kan nek sedina. Lah nek sak umur. Jadi wong swidak tahun itu sing duwe turu 20 tahun, Bro. Sobi. Masya Allah. Ja'alna naumakum subata. 20 tahun itu sedikit itu. Tapi dibandingnya kali sanesipun. Karo ibadah mahdoh. Ini lah ibadah mahdoh itu sithik tenan. Banding nilai sholat itu. Ini lah sithik. Sholatnya sithik. Turunnya tetap agak. Ini nama gitu? Ya Allah. Hati turun itu. Makanya kemudian lalu tidur itu menjadi hal yang sangat penting untuk kita tahu. Agar tidur itu tidak menghabiskan umur kita. Orang-orang sak pertelon ini tinggi turu. Oleh karenanya tidur itu wa ja'alna naumakum subata. Allah berperan untuk menata tidur kita. Ini dhamirnya benar. Wa ja'alna. Padahal kudune nek Gusti Allah niku dhamire mufrad kudune. Kudune tunggal kudune. Dan aku jadikan kudune tetapi kami, anggo kami. Maknanya nopo? Berarti Gusti Allah di dalam menjadikan tidur itu adalah melibatkan orang-orang untuk menata dalam tidur. Nah Gusti Allah melibatkan diri dalam menata tidurnya orang teng pundi. Nomor siji, Gusti Allah niku menjadikan alam itu berputar, ada sirkulasi, sehingga
Orang itu akan dikondisikan faktor eksternal dirinya untuk menata tidur. Awan meripate, blolok-blolok, belalak-belalak. Begitu sore maghrib wis mulai redup, begitu bermisa merem ini. Diputar matahari itu sedemikian rupa oleh Allah. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim. Diputar kali Gusti Allah bumi ini sehingga mempengaruhi kondisi suhu tubuh kita. Di dadanya Gusti Allah itu orang bisa menikmati tidur untuk istirahatnya. Bagaimana caranya? Di dadanya kali Gusti Allah wong itu diwai ngantuk. Wah ini ku ngantuk niku Masya Allah niku. Niku gaweane Gusti Allah tenan. Gaweane Gusti Allah sing Masya Allah bermanfaat betul kangge orang menjadi penghantar tidurnya, sehingga orang itu tidur yang paling nikmat itu adalah ketika tidur didasari oleh rasa ngantuk, bukan oleh karpetnya dan AC-nya mboten. Ini hanya faktor sing kebetulan duwe kemawon. Tapi sak nikmat-nikmate wong turu niku nek dasare ngantuk. Wes ora perlu ning kasur karpet wong dadi. Nggih napa nggih? Sebabe ngantuk ora usah ndedak turu niku napa? Terbaring. Lungguh nek ngantuk iso. Kuwi iso turu nek muat ngoten ya Allah, ya iso angler tenan. Wis ora perlu ning kasur dhuwur becak. Sebab lawuhe napa? Ngantuk lawuh. Sebenarnya kehidupan ini untuk menikmati ditata betul oleh Allah. Ni'mal kutumu alju. Niki padha lho. Lawuhe wong mangan niku paling nikmat napa? Ngelih. Niki sing nata Gusti Allah iki. Diparingi ngelih terus nikmat leh. Nah, jadi wong niku jane urip niku sederhana untuk menikmati kehidupan. Ora kudu ndelok iki soto sing enak endi ya. Pundi? Pundi? Ya, Masya Allah, golek pecel tekan Imogiri, golek napa bronkos tekan tempel warung ijo nih ya. Allah ya kalau wong kok dadi rekoso, dilawe ngelih itu wis sanggel, tempe, kecap dadine. Sing sepuh-sepuh niki sing teng taun teng dusun lak kelingan, mangan nikmat-nikmate mangan ning sawah. Ngirim nih, oh enak tenan ngomong sama. Napa sebab ngelih? Selalu nopo-nopo dadi. Nah, maka kemudian untuk menjadi ibadah ini turun iku ditok. Terus pundi tatanan. Monggo sarang-sarang niki. Awake dhewe ngaji sing insyaallah muga-muga terus bisa dipraktekne. Sebab niki mesti nglakoni. Mboten sah ngel-ngel golek nggon prakteke, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa adabun naumi, adapun tata keramanya tidur itu asyaratun wonten 10. Nanti tata carane wong turu awake dhewe nek nata niku wonten 10. Mbok niki tekan pira niki mungkin nek rambut. Tekan jam pira niki rambut niki? 10 ya Allah. Tengah jam awal lagi. Jam setengah rambut biasanya begini. Bila al-awwalu at-taharatu was-siwaku. Qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza nama
al-abdu ala taharati urija bi ruhihi ila al-arsy fakanat ru'yahu sadiqatan wa illam yanam ala taharati kusirat ruhuhu anil bulughi. Kanjeng Nabi nate dawuh adabe wong turu nomor 1 napa at-taharatu was-siwaku. Kowe nek arep turu mapan turu wudu dhisik. Nomor 1 wudu, nomor 2 siwak, nomor 1 wudu plus siwakan. Sikat gigi. Ini zaman Kanjeng Nabi lho niki. Zaman Kanjeng Nabi lho niki. Jadi mau tidur gosok gigi itu tidak hanya karena sekarang ada Pepsodent itu boten. Kalau mau tidur wudulah. Kenapa? Idza nama al-'abdu ala taharati urija bi ruhihi ila al-'arsy. Wong niku nek turu kok suci. Dia tidur dalam keadaan suci. Jadi bar ngisak ngeten nggih. Kalau bisa menjaga sucinya untuk modal sae. Tapi aja dipaksa lho nggih. Terus keblek buang angin terus diempet. Gua malah tangi turu lara kabeh, ampun mboten. Itu biasa saja ngalir mawon pancen harus buang angin ya. Nah, nanti ya wudu lagi. Uang kok turu kok suci dalam keadaan suci. Maka urijaruhu ilal arsy. Rohnya itu diangkat ke arsy oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka rohnya itu ditemani para malaikat, disandingkan dengan para malaikat, dilindungi oleh malaikat. Hadis Anas diperkirakan. Barang siapa yang tidur dalam keadaan suci, maka dia diselimuti oleh sayapnya malaikat. Nek wong niku kok turune suci, ru'yahu shadiqan. Nek ngipi sing mesti bener. Upamane wong niku kok ngipi bae. Ngipine maka ngipi yang bermakna. Lah nek mboten suci terus pundi kusirat ruhuhu anil bulughi fatilka wa ahlamuhu la tas. Maka ketika orang itu tidur kok suci, dia dijaga oleh malaikat, dilindungi malaikat. Kok ngipi ini bener tenan. Lah nek mboten suci terus pundi? Fatil kal manamatu asghatu ahlam. Kusirat ruhuhu anil bulughi. Maka den cendak apa ruhe abet anil bulughi saking tumeka marang arus. Maka rohnya tidak terjaga oleh para malaikat, dan andaikan itu orang itu kok mimpi, maka la tasuddu. Maka mimpinya itu tidak menjadi mimpi yang bisa dijadikan pegangan. Mimpi ini kur kembange turun. Enten to nggih? Mila ngeten para ora.
salah satu sifat nubuwah yang masih terjaga sampai hari ini adalah, salah satunya adalah mimpi. Para nabi itu dulu pernah disampaikannya wahyu dari Allah Subhanahu wa taala itu, atau alamat-alamat petunjuk dari Allah itu datangnya lewat mimpi. Sampai sekarang juga begitu. Maka ada kalanya orang itu mimpinya ya mimpi bener tenan. Maka orang-orang yang dalam kebeningan hati, kebersihan badan termasuk mensucikan diri tadi, maka akan mengantarkan orang itu ngimpi ini bermakna. Enten bapak-bapak ngimpi, aku ya, aku kok ngimpi ya. Ngimpi apa ya Pak? Drijiku dicopot kula. Napa mana nih bisa Pak? Jalur rapi, weh, dapat mana nih Pak? Minggu. Lalu sebab mau ngipi niku ya, ngipi tentang betul kena dipegang, malah ngipi niku malah sebab dia dalam keadaan yang tidak dalam kenyamanan lah itu, malah menjadi gangguan mimpinya itu. Enten ngipi sing apik, sing nyeneng nih, sing bener, sing alamat, sing tanda. Tapi ono ngipi sing nyusah. Ngipi, turu ngipi, dioyak-oyak wong edan. Ini kok susah tenan. Wis koncone 5 mlayu sing 4 banter dhek kari dhewe kecekel. Ya Allah, susah ora karu-karuan. Wis ndulik iki lho kaya konangan ya. Ya Allah. Nomor kali asani ayak udda'in darasihi siwakuhu wa tahuruhu wa yanwi al-qiyamul ibadati indat ayakudi. Olehnya ketika orang itu nomor loro nek mapan turu niku diniati untuk ibadah bangun malam. Wa yanwi al-qiyamah lil ibadati inda tayaqudi. Wa ruwiya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana yastaqu fi kulli lailatin miraran inda kulli naumatin. Wa inda la tanabbuhi minha. Kanjeng Nabi niku bola-bali seringkali mempersiapkan diri di dalam tidurnya itu, bahkan di luar tidurnya adalah dengan membersihkan giginya, bersiwak juga. Lalu waman ata firasyahu wa huwa yanbi ayyakuma yusalliya minal layl fa ghalabathu 'ainahu hatta yusbiha kutiba lahu ma nawa wa kana nawmuhu iku shadaqatun 'alaihi minallahi ta'ala. Setelah dia persiapkan diri, niat, gosok gigi, bersuci,
Maka ketika wong kok arep turu niate qiyamul lail dilalah iku ora tangi. Enten wong aku tak turu gas ya, kok bengi ben iso tangi. Aku tak turu rada awal kok bengi ben iso tahajud. Mapan deh. Lah kok dilalah niku awake kesel tenan keturun. Rasido tahajud enten apa mboten wong ngeten iki? Kathah ya do teko. Wong kathah kok ya teko ya. Lah kok upamane niku rasido tahajud mergo keturun ngendikanipun Kanjeng Nabi niku turune niku lho wis dicatet ibadah. Kanjeng Nabi leh dawuh kok penak men yo ibadah. Endi wae? Hatta yusbika kutiba lahu manawa. Kok nganti turu niku nganti tangine niku mergo belum adzan subuh. Salatu khairum minan naum. Lagi tangi kok. Kamu kok niate tahajud. Kamu kok niate qiyamul lail. Maka orang itu dicatat sebagaimana niatnya. Jadi kita turu tapi tahajud. Penak ta niku? Kita turu tapi tahajud. Sebab benten wong kita tahajud bae. Oh beda lho. Penak pun dia. Kita turu tapi iki penak-penak ibadat itu masyaallah. Wa kana naumuhu shadaqatan alaihi Allah Ta'ala. Dan tidurnya itu adalah hadiah sedekahnya Allah kepada dia. Jadi turun itu dihadiahi Gusti Allah, kon turu ora kon tahajud tapi dia itu tahajud. Mila nek turu ora rawuh diniati. Sebab ngeten lho. Awake dhewe niki kadang nek nata turu niku kadang pancen mboten nganggo tatanan. Contohnya napa lek ajeng wudu terus puntu ya. Lho, wong arep turu wudu niku mboten gampang lho. Nek wong arep salat wudu niku gampang, tapi nek wong ngantuk kok wudu. Sing ngomong niku lho dereng iso nglakoni iki. Ngantuk kok aku arep turu aku wudu sik niku wangel tenan. Malah ora sida turu. Lah ngopo oleh awake dhewe iki sakniki niku nek turu ora niat ibadah ya ora niat turu. Wong niate ndelok ndelok TV ya. Akhirnya apa arep ngantuk kok ndelok TV, akhirnya sing didelok sing melek sing ndelok wis. Dadi TV-ne sing melek, TV-ne sing muni niku lho sing ndelok wis. Turu kira-kira ngene arep niat tahajud apa niat ndelok TV? Masya Allah, ini kudu ditata. Oh, nek pancen arep niat turu, dipateni TV-ne wis rasa ndelok penghantare tidur TV ora usah pun ora usah. Ora dadi niku niate, mesti ora dadi kok. Mergo niate ora arep turu, apa mulai niat arep tahajud wis adoh tenan. Wis dipateni TV-ne nawa itu turu lillahi taala engko arep ben iso tangi bengi. Maka ketika orang bisa seperti itu, kok fagolabatku apa ainahu hatta yusbiha kutiba lahu manawa. Maka akan dicatat oleh Allah sebagaimana niatnya waktu dia mau tidur. Iki turuti niat, ditata tenan. Turu aku, apa turu apa?
Apa to Bu, mesti sore turu, aku ngebengi ben tahajud. Asalisu alla yasbita man lahu wasiyatu illa wasiyatahu itu maktubatun inda ra'sihi fa innahu la yamanu al-qabida bin naumi fa inna man mata min ghairi wasiyatin lam yu'dan lahu fil kalami bil barzakhi ila yaumil qiyamati. Nomor 3 sing apik niku wong niku nek arep turu niku wis duwe catatan wasiat-wasiat kanggo napa-napa sing penting-penting. Dateng akhirat. Napa melih sing sepuh-sepuh. Niki tengisor bantale wonten catatan-catatan wasiat ya ora kudu tengisor bantal sih ya lemari napa wis pokoke wasiat penting-penting niku ditulis. Mane kok rada wedi ngono. Sebab menapa ngaten para rawuh. Panjenengan sing jenenge turu niku didadosaken dening Allah niku dadi dulure mati. Pancen wong turu niku sifate meh kaya wong mati, sehingga donga sing diwaca teng turu nika dongane wong mati. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Ya Allah, dengan menyebut namamu aku hidup dan dengan menyebut namamu aku mati. Jenengan ajeng turu napa ajeng mati? Tak takoki tenan iki. Jenengan ajeng turu napa ajeng mati? Turu napa mati? Lah kok dongane amut. Mboten diajari wa bismika anamu dan dengan namamu aku tidur. Mboten ngoten para. Wa bismika amutu aku mati. Sebab mila dipun tingani sifate wong turu niku panjen kaya wong mati. Randi daya, randi tenaga, randi pikiran. Apa ya enek wong turu terus ngelongi duit aja ra. Wis ora kepikir, duit iki wis ora kepikir. Nah? Wis utang ora kepikir kok. Sakal ora tinggu, tenaga ora kanggo orang yang paling lemah tanpa daya saat mati atau saat tidur. Mila dateng riwayat sanes dipun ngendikaken wong niku nek arep turu panjenengan Nabi dawuh idza awa ila firasyi yaqra'u qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas wa qul huwallahu. Wong nek arep turu niku terus dituntun kali kanjeng Nabi kon maca qul huwallahu ahad. Ping 3. Qul a'udzu birabbil falaq ping 3. Wa qul a'udzu birabbin nas ping 3. Lho ngopo kok 3 niki sing diwaca surate? Al-Ikhlas itu adalah sebuah kalimat untuk meneguhkan ketauhidan kita sebagai tempat berserah diri niku kepada Allah. Allahu Samad. Wong arep turu, arep gantungne teng sinten? Pasrah teng sinten? Kecuali hanya yang dipasrahi hanya Allah Subhanahu wa taala. Lainnya tidak ada. Mboten wonten. Al-Falaq adalah mohon perlindungan dari godaan-godaan yang sifatnya lahiriah. Godaan kejahatan malam, nopo pencuri, nopo kebakaran, nopo bencana,
nopo corona. Al-Falaq nih, macane Al-Falaq nih. Lah An-Nas adalah mohon perlindungan kepada Allah dari gangguan yang sifatnya ruhaniyah, sihir, santet, gangguan syaitan, mimpi dari syaitan itu. Enten to nggih mimpi rasanya kayak ditekak. Terus. Lindien apa? Tindien. Kenapa ini harus dibaca? Sebab dia tidak punya pelindung untuk tempat berserah diri dari sepanjang tidurnya setiap hari, sepanjang tahun, kecuali yang kuat menjaga hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya apa? Artinya para rawuh, lho nek wong iku terus turu bendino pirang-pirang jam, niku kok pasrah kali wong, yakin yang dipasrahi tidak mampu untuk melindungi diri. Ibu-ibu kagungan garwa sing sayang banget panjenengan, wonge ya kuat ya sehat. Nek kon lupane apa-apa ya dituruti, tapi cobi jenengan kan njogo saben jenengan turu. Mungkin ora kuat. Ya. Rumah sakit niku sing njogo kok dhewe ya melu turu kok. Turu ora kuat kan njogo wong turu niku ora kuat. Sing kuat sinten? Allah. Nomor 4, ar-rabi'u ayyanama ta'iban min kulli dambin salimal qalbi li jami'il muslimina la yuhaddithu nafsahu bidulmi ahadin wala yu'zamu ala maksiatin. Ketika kita mau tidur, nomor 4 adabe ta'iban min kulli dhanbin, maka memperbanyak istighfar, bertaubat kepada Allah, membersihkan hatinya. Ojo nganti wong turu niku dadi wasilah awake dhewe niki nambahi dosa. Bab arep turu niku penghantare, reno-reno. Wis arep karek menerem lho kaya ngomongan karo sing kakung kaya ngrasani tanggane. Lagi klesik-klesik wong loro, Pak, awan mau roh ora kowe. Apa ibu? Alah aku mau ning arisan ya. Lah sing biasane sing kae lho. Ya Allah, kok ya aku mau kok ya jejer omongane, ya Allah permayune. Kan setene ku penghantar tidur. Lho piye to niki? Lho ngarep turu lho kok ya maksiat. Laporan ini ku ngrasani ora krasa. Ya Allah, a'udzubillahi min tadi. Kanjeng Nabi jawab, man awa ila firashihi la yandiyan dulma ahadin wala yahfidu ala ahadin ghufira lahu ma mashtara. Barang siapa man awa ila firashihi, barang siapa yang mapan ke tempat tidurnya, layan di dulma ahadin, yang tidak punya dalam angan-angannya untuk angan-angan yang jelek pada seseorang, maka bagi orang itu adalah ghufira lahu, ampunan Allah kepadanya akan ditaruh, akan diberikan ketika dia bangun.
Dadi aja nganti awake dhewe niki terus turu niku malah dadi penghantar maksiat. Lah napa enten paling turu penghantar maksiat? Wong arep turu kok weanan. Karo madhep miring. Masak Allah. Ana neh ya ora niat napa-napa tapi ya kadang mubadir. Napa? Arep turune kok ya ngegim sik. Wonten mboten ngeten iki? Wonten mboten? Anake sapa? Ya Allah. Al-khamisu alla yatana'amu bitamhidil furushi an-na'imati bal yatrak dzalika aw yaktasidu fihi kana ba'du salafi yakrahu at-tamhidu lin-naum. Nomor 5, tidurlah di tempat tidur yang tidak menjadikan kita itu terlena oleh karena nikmatnya fasilitas tidur. Jadi turu wong dan turu sing sederhana. Wah, angel ya gitu. Kula wingi maca hadis teng Riyadhus Shalihin. Kanjeng Nabi niku nalikanipun sare dia beralaskan tikar dari pelepah kurma. Nalikanipun saking sare niku ngetok ora. Ada wakilan ngetok teng pipine, wakilan ngetok di niki teng badannya. Sahabat matur, Kanjeng Nabi, mbok nggih Kanjeng Nabi ndhawuhi kula newi ngersakaken selimut akan kami bawakan. Ya, ngersakaken apa? Alas tidur akan kami bawakan. Napa jawabipun Kanjeng Nabi? Ketahuilah dunia ini bagiku, kenikmatan dunia itu bagiku adalah ibarat seorang yang bepergian naik kendaraan, naik kuda. Ketika dia jadi musafir, dia lelah, terus dia istirahat di bawah pohon. Setelah cukup maka dia akan pergi melanjutkan perjalanan lagi. Nopo? Kanjeng Nabi itu mensikapi sebuah kenikmatan dunia itu sangat sederhana. Bahasanya ngeten. Alah wis ora aku turu wis nikmat ngopo lho. Wis terus nikmat dunia iku sing sederhana wae. Wong urip iki kur mampir ngombe sesederhana ini bahasa kita. Nek bahasane awake dhewe. Nanti Kanjeng Nabi itu mensikapi tentang kenikmatan dunia itu sangat sederhana. Jadi kau nikmati turu lawe ngantuk, nikmati mangan lawe ngeleh. Langsung nomor 10 nih. Lampun krungu ting teman-teman.
Wasadisu alla yanamu malam yaghlibu an-naum. Nomor 6, tidurlah ketika sudah terasa ngantuk. Yen taura turu malam yaghlibu an-naum. Ojo turu, ojo mapan turu nek urung krasa. Maka datang kisahul ulama dipun sebataken hikayah-hikayah bagaimana kemudian amaliyah malam itu adalah ditata untuk kemudian sampai seseorang itu tidak meniatkan tidur, tetapi sampai orang itu tidurnya karena memang lelah dan terus tertidur. Maka ya penghantar tidur kita, penghantar ngantuk kita apa? Wis deres Quran, nopo zikir, nopo maca kitab-kitab atau buku-buku agama, nambah pengetahuan dan seterusnya. Sebab lawa kok ngoten? Sebab agar ketika seseorang itu tidurnya dalam keadaan dia sudah merasa kantuk, maka dia akan mudah menemukan tidur yang berkualitas. Oh, ini turu berkualitas itu penting. Turu itu tidak harus selamanya. Bisa jadi ya butuh waktu istirahat yang dibutuhkan sedemikian rupa. Tetapi ketika ada lagi yang jauh lebih penting, itu adalah bukan durasi panjangnya, tapi kualitas tidur. Begitu dia tidurnya kantuk, lelap dia, les, nikmat. Iku tangi awalnya seger tenang. Dan harus menikmati lelap tidur begitu, maka ketika bangun dia bisa merasakan nikmat itu. Nek wis tangi turu terus syukur. Enten nggih wong itu yang memang membutuhkan kualitas tidur. Contohnya sapa? Sopir. Ketika dia harus pergi jauh kok ngantuk, harus tidur dia. Tapi nek turune sopir ngeteri wong sak mobil aja suwe-suwe ya. Turu tak jam 2 jam berkualitas, tangi sehat lagi. Nek sopir ngeteri rombongan manten terus turunnya ya sewengi, nah ya padha ae ra sampe supir-supir. Mudah yang berkualitas. Maka salah satunya adalah agar kita bisa tidur untuk bisa berkualitas. Tidurlah saat kita sudah terasa. Akan dihantarkan dengan sebab kadang ya wong niku nek kemudian tidak dihantarkan oleh tidur, maka tidak kunjung juga menemukan kualitas tidur. Akeh lho wong niku sing arep turu niku global-glabik dirang-rem ning mripate niku. Wis ngene niki wis ora turu-turu. Ya pancene ora ngantuk. Nomor 7, At-taminu ad-du'a inda naumi fayaqulu bismika rabbi wada'tu jambi bismika arfa'uhu ila akhiri da'wati al-ma'thurati allati aradnaha fi kitabid da'wati wa yustahabbu ayyaqra'a al-ayati al-mahsusati mislu ayatil kursi wa akhiri al-baqarati wa ghairihima. Ketika mau tidur jangan lupa berdoa. Syukur bagi moco surat ingkang dipun khusus-khususaken. Contohnya tadi Qul hu falaq innas, ditambahi ayat kursi, tambah lagi surat Al-Baqarah yang terakhir
Sing biasanya kita tahlil ini kan lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh dan seterusnya. Terus ditambahin lagi bismikallahumma ahya wa bismika. Nomor 9 at-tasi'u ayyatadzakkara inda naumi anna nauma nau'un wafatin wa tayaqqudu nau'u ba'thi qala Allah Ta'ala Allahu kena madu ada kan? Walu dereng kok ya roh ini dilompat oh gitu. Malah kelompatan si nomor 7 as-sabi'u kang nomor 7 ayyanama mustaqbilal kiblati nek turu madhep kiblat. Lah madhep kiblat niku wonten loro bentuke. Siji sing madhep kiblate kaya wong mati. Jadi mujur ngalor miring muter kasur ora apa-apa panjenengan nata turu iki ora ben eling mati utawa nek mboten ngoten dipun sebutaken dhateng mriki turu ngadhep kiblat niku sendakep ning sikile ndrojar madhep teng kiblat dadi mujur ngetan. Oh, ini kan alternatif rasah ngelih tempat tidur. Wonten malih Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghadap kiblatnya itu persis sebagaimana orang yang mati dan kemudian Rasulullah menjadikan tangan kanannya ini bantal. Untuk apa ini? Arahnya kemana? Miring kanannya ini. Jadi orang itu ketika tidur pada miring ke arah kanan, maka itu menempatkan organ di dalam tubuh itu dalam tatanan yang terbaik untuk bisa istirahat bukan di dalam. Jadi sing istirahat tenang, sing bekerja dengan bagus. Contohnya sing bekerja atau larang apa? Jantung. Maka kok turu miring, jantung itu bisa bernapas dengan bagus. Lambung dia beristirahat tenang. Organ yang lain, empedu dan seterusnya, maka dia tidak ditimpakan oleh organ yang lain. Yang istirahat, yang bekerja bisa bekerja dengan baik. Maka menjadikan badan itu lalu kemudian bisa mendapatkan sebuah hasil pengistirahatan badan kita. Ana wong lu pancen nggih butuh turu gawe istirahatan. Ada lagi penelitian, hari ini penelitian membuktikan tidur kemudian nek mujur ngidul berarti miringi ngiwa tetap ada kiblat, tapi mujur ngidul. Ada manfaat nilainya enggak? Dari penelitian itu disebutkan ketika orang itu mujurnya ke ngiwa, miringnya ngiwa ke arah miring ngiwa, tetap ada kiblat nggih. Maka akan ada sebuah penataan di lambungnya itu dia bisa tertata dengan baik. Maka zat-zat yang butuh dikeluarkan itu dikeluarkan dengan bagus. Jadi mau ngentut, pengen ngentut, miring ngiwa. Kalau tidur ini andingin jenengan ini mendem nganggur dasdus mengeluarkan zat-zat yang harus dikeluarkan, gas-gas yang harus dikeluarkan, itu lambungnya bisa sebersih. Nomor pinten nih kau? Song. Nomor 9 ayat tadzakkaru indan naumi
annan nauma nau'u wafatin wa tayaqqudh iku nau'u ba'tsin. Nomor 9, ketika engkau tidur maka ingatlah bahwa tidur itu mengingatkan kita akan kematian. Jadi wong turu iso ngelingne nek awake dhewe iki bakal yo mati. Lah tangine awake dhewe iki besok nggih bakal tangi kaya awake dhewe ditangekne saking alam kubur. Kemana ini arahnya? Menguatkan keimanan kita akan yaumul akhir. Wa mathalun naumi bainal hayati wal mauti mathalul barzakhi bainad dunya wal akhirah. Maka ketika seseorang tidur itu sebenarnya banyak yang bisa kita ambil nilai manfaat, tidak sekedar turu terus tidak ada arah kecuali kemudian hanya bermakna lahiriah. Sebab enten wong niku arep turu niku tetep orientasinya duniawi. Aku tak turu apa sesuk mlebu isuk. Enten mboten sing ngeten iki. Aku arep turu apa? Aku sesuk pit-pitan. Ya Allah. Arep turu niku ora kelingan mati, ora kelingan akhirat, ora kelingan niku nikmati syukur, ora kelingan Gusti Allah, malah sing dikelingi goes. Wonten boten ngeten iki? Ya teko neh, wonge teko neh. Teko sarungan tengguri lendetan. Ya Allah, niku rasa diprogram iso arep pipitan niku wis turu niku wis esuk arep pipitan dhewe, sesuk teko dhewe. Ngebak-ngebaki niat nek awake dhewe niat noto tidur niku bagian muraqabah dhateng Allah Subhanahu wa taala, akhirnya tidak terjadi. Akhirnya gini kok mau mimpi yo pas gowes dioyak asu. Ya Allah. Ingkang kaping 12 wa du'a inda istiqamah. Dan ketika engkau bangun tidur maka aturkanlah rasa syukur kita kepada Allah dalam bentuk doa. Alhamdulillah illadzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Nah, ditangi turu sik to aja liyane dhisik, ndonga dhisik, syukur dhisik. Turu kok goleki HP. Masya Allah. Iku yo malah urung melek iki mripate ngene. Ya Allah, apa ya ora enek wektu liya. Allah. Padahal itu didelok ngoten pola kok isu-isu jenengan buka HP tangi turu ora enek HP terus isine mutu ora enek. Selamat pagi, Bro. Wis bangsa ngoten wis. Masya Allah. Padahal ini nek ditoto kok turu ditoto niku awake dhewe iki leh turu dadi ibadah.
ibadah dan 8 jam ibadah. Siji wudu, loro niat diniati leh turu arep tahajud. Nomor 3 nek turu ojo jadi penghantar kemaksiatan. Nah, maksiat nek turu wis nulis ya terutama sing sepuh. Nomor 4 napa? Dibiasakne istighfar, menghantar tidur dengan istighfar. Nomor 5 jangan mempermewah kita dengan tempat tidur kita. Sing sederhana. Nek sederhana itu gampang lah tangi. Pak Ayun ini pengalaman. Kapan enten diklat kok turu hotel, subuh itu jam 8. Ora krungu azan, ora krungu apa-apa, wis kedap suara enten AC, lampune kedhip mati. Teng hotel masyaallah tangi ini lho kredit kok setengah 7 wong subuhan. Nomor 6 Allah yanamu malam yaghlibuhu an-naum. Nek turu nek wis krasa ngantuk. Nomor 7 leh sare madhep kiblat. Nomor 8 leh turu ndonga maka berdoa. Nomor 9 nek arep turu elinga mati. Karena tidur itu dijadikan oleh Allah an-naum akhul maut. Turu niku dulure wong mati. Maka akan menambah menguatkan keimanan kita akhir yaumil kiamah nanti kita juga akan dibangunkan sebagaimana orang bangun dari tidur. Semoga eling mati. Tangi turu do. Bapak Ibu, ini yang kita sampaikan mudah-mudahan ada manfaatnya. Nopo maksud kula Bapak Ibu, pilih kadang awake dhewe niki sing ditata turune diajari turun niku putu-putune ning bae malah ora ditata. Ayo adik berdoa dulu, bae ora ditata. Padahal sekarang mulai dhisik mati bae ora ditata. Allahumma ghfir lana wa li kita bersama dan berdoa mudah-mudahan Allah ridho kepada kita. Alhamdulillah ya rabbil alamin hamdan katsiran hamdan na'am hamdan wafi ni'amah wa zakatan wa sidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in. Salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tan'amu bihi al-uqwatu wa tanqalibu bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunanu bihi al-raghaib wa husnul khawatimi wa istasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin fi hajati kulli mahlumin lak. Irhamna ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin wa akrimna bi rahmatika ya Allah ya akramal akramin. Ij'alna wa auladana wa dzurriyyatana wa jama'ana wa talamidana min ahli ilmi wa ahli khair, ahli ibadah, ahli Quran. Allahumma arzuqna ya Allah, Allahumma arzuqna ya Allah, Allahumma arzuqna
rizqan halalan tayyiban wasi'an mubarakan bi rahmatika ya arhamar rahimin bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma rabbana inna na'udzubika min syarri wasyirki wasyqiqaq wa nifaq wa su'il akhlaq wa bukhal la tada'na ya Allah majlisina hadha ya Allah dzanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la karban illa kashafta wa la 'aiban illa shafata wa la maridan illa